ambles. Wes ayo, wanita gerak. Ayo bos, mulai bos. Wes ah. Solar jadi selalu ready lah solar dia. Mboy solar biasa. Ayo dimulai ndang mlebon iki, Pak. Ayo. Kon durut titik ae iki jan RWJ iki. Sampe durut to titik Mas. Suarane Ade iki kirek. Ayo masalah. Oh, gak iso, Mas. Gak iso, Mas. Dan Gak iso. Wis kene Mas, Bapak Mas. Tekok kene wis tutup kono. Apa iku? Wes iki tak besok. Gak krungu. Ngene omane. Di pokok aku lho kene. Nah, ini ketemu siar. apa? Ketemu siar aku lho kene. Hei, son aktif ta iku, Mang? Iya, Aku tuh mungkin Bang, gak kena diganti channel e ta iku. Ayo, Wis arep iku. ini mau salon Yasina. Coba kan cocok. ayo bolo. Iki lho rungono. Rungono. Mas ayo Mas. Kumpul Mas. Saya dinasti lah, donek nasi ngono. Apa? Ten mangak nguna. Kene ae. Ngarep iku dodol. Oh, dodol middle ya. Penonton. Loh, dodol middle. Katanya kok serak entek. Ayo taruh. Tirokno RWJ tirokno nang Sumet RWJ ku. Dodol sak, Pak dodol middle. Anak-anak iki repot Saya lagi mulai itu kok. Bisa kanjelan Weh, RT loro gak ono unine belas ngono rek. Ayo weh. Ayo wanita bayu. Kenean sampean dek maju. Mosok kabeh nyocot RT loro. Ayo. Mas, ngapunten Mas niki lho mik Mas, mboten enten mik Mas.